suruh munyo. Ae. Assalamualaikum pemirsa. Yo. Spraynya gak dadi langsung kok. Kan didadek Mbak iki mang tak telepon. Kuwi bancaan anak Elektika Rena. Bayi telu le? Mbak Yo, bayi telu. Kiki sayuk kita pasang. Ya Han kenjongan. Sing plastike tak rompite sing apik nggo anu. Wis to selehno sik engko. Sing penting ki digenjong sik. Ono ora dianu jekon gak dicukuk sik. Ayo dicukuk sik sing kasur kawak tak gawe njaba nek bengi aku tuku kok njaba. Maksudnya kok njaba nek sore nek. Jare video tak petur ning ngene ora masuk. Sobet nek gak apa-apa. Pak aja sate kono Pak, kamare ripaki. Kamare ripaki kono lho, kene apa tak foto. Kene gak nek sing salat sik biasa. Astagfirullah. Ki kamare guys, kamarnya ngatemi engko plastiknya dikek ning kene dadine gen gak nerontong. Bolong kabeh karo kanane. Kudune harus dikek kardus ngene lho, Cah. Apa? Ndak cukup. Anu tak kayak jago kene kan nek sore aku gak mbok ning kamar bisa. Nek sore aku mbok ning jogo mergake kamarku ki anu apa? Mbok kira apa kuwi? Tak cedak. Nek ning jero ki mergane anu apa nek ngarani pengap lho. Wah sumuk ngono. Dadi aku mbok ning kono mau nang lesehan ning ngisor sing jogo. Pake ning jero aku jogo aku gak betah nek sore mbok ning kamar. Sumuk. Terima kasih. Bu Susi, sprayne sapa sing wis ngekeki terima kasih Mbak Tami ngekeki kemul, ngekeki spray, terima kasih pokoknya wis anu apa gak ngarah aku melupakan jasane jenengan sedoyo dan semua pemirsa. Ki kasur kon Iki jeruk. kasur menyek. Lah sing kon jeruk sing ndi? Sing kon jeruk nang nggonem mbek ning nggone ripaki. Iki kolehku tumbas ora menyek, olehku tumbas iki 100 mbok piro iki. Jeruk ada model-model misan. Gompok-empukan pemirsa iki. Alah, aduh apa deh. Jadi hasilnya Pengap. kapok pengap kan dari sungai. Jika isa kok gak ya ini? Ini juga. Ini kasur kapok itu tumpuk 2, tumpuk 3 dek ngenalnya tak cukup. Tak cek kan yang pilih. Kene sik lho kek kene sik. Ya tapi gak rusak. Ora leh. Kan enek sprayne iki, sprayne nggo ngene, mosok gak mbok umbah. Ya mbak kan saya spray nih kok. Aku spray baru dong. Maksudnya iki lho dienggo telemekan kasur sik. Iya. Lah. Aku tuh bisa angkat kan. Pas sik. Awas, nggak rusak. Jadi ya tak beres lagi kamu gak dipasang. Ini nggak kembali. Wes nggak hapus ya. Oke, apa sih? Ini dek saugeng. Ada kasurem lho Dek kayu aku. Ora iki. Ngene. Empuk cah wek kudik kae, ora koyo ngene iki. Atos. Lho, iki dingin nang ngene loro. Tak buka iki. Wekku lho empuk. Yo kowe ijo lho. Mari wekku mahal. Kuwi jenenge wong sombong. Loh. Ini bisa dicuci nih. Wekku ora tau tak cuci. Roh. Kok enek panas. Jadi sombong. Gini video lho wis tau tak cuci blek. Wis saya. Maka dhewe ngene, tengoknya. Lang. Dan apa? Ya Allah ya Gusti gak betok lah, Bro. Peteng. Ya, Bro. Tapi Ya, boy pake goblok. ya kowe lah salam. Anak lampu kalau. Enak gage toh. Wes sing kene kok. Wah, kamu suruh. Gak kok. Sopo? Ndang kono lho. Ndak kowe kono. Iki wis kene kabeh. Ya rusak goblok sing isor. Ora iso han iki nyundul. Iya lah mak kok ngarep kok mak. Oh, kok ngarep? Bokon ya iki piye lah? Ndak wong aku yo kowe ngono marayok yo sik. Kok iso kok ngarep? Berarti aku mundur ki. Tak diatok kamu. Lah iya. Kowe kok iso mangkel aku, guys. Ndah. Rusak ki lho rusak. Iya lah goblok kok kowe trae. Ora iso nukokno kok malah. Lah kan wis ngono. Nduk, sing nukokno aku cah ki mang. Bathuke sak lapangan terwedo sing anu sing njung. Alah lah sik. Wes ndang. Ndang. Nah rene.
Kita keletak kelitik kelepek titik. Saya dhuwur guys pemirsa. Kira ana tukang syuting. Tukang syuting itu. Wis. Oh iya bener ngono, nek nggo salat kuwi sing kono. Ijek nek nggo salat, guys. Ya, kok nek salat kene. Nek salat kene. Kene lah, guys. Sing kene lah. Nek salat sujud kene. Iki kamare mae pemirsa ya. Berarti kene lah. Rupane ra gadek lah dicat ra tak cet. Berarti pepet norono ae, pepet norono. Maksudnya? Pepet norono lho. Maksudnya pepet norono, pepet norono. Kan jupuk sujud e. Pedi go salat kene. Kan salat kene iso. Yo. Kene iso. Begini lho. Ah, Dan tak geseran tak jupuk. Wah, pinter. Kok piye lah? Lah iya kuwi tak ngono kok wis. Lah ini diketokno maju ah. Lah, gak ra aku ki wis bersinar apa piye? Wis capek gak nang. Keringetku nang koyo ngene Ora masane. kok ketokno iki piye? Maeng. Ki lho anu. Iki lho guys, sing duwe aroma manis. Heeh. Yo. Aja kurang Sini ajar. guys. Sini. Aromanis. beno ku ketutup kono. Heeh. Iki nek udan ben ora trot. Wis ben jebok kuwi jebok. Ini adalah aromanis rambut yang sangat manis. Mau coba? Coba aja sendiri. Nang ki ditoto misan kono. Heeh. Lah misan. Kene. Sampai dileri kok ya. Kudu kaya suami dileri kok. Padahal dhek yo adek maju mbok aduh mek opo. Gak ketok. Gak ketok ndase. Ketok. Ya iki enak yasine. Heeh. Kayak matan dedak kok. Ngawur. Yo kuwalat. Heeh. Weh. Gak masuk Ora dulu. yasin, guys. Sing nota sapa di mana kene? Mak dhewe. Kuwi iki tak nggo surat tengah wengi, guys. Nek telat heeh. Surat tahajud apa kan enek kuwi tuntunane dadi aku ki nek. Oh, bocah orang ajar. Bakal pasir rapi-rapi ndikne andu. Halo. Galau. Sorry. Rapi-rapi. Ndek ini nangane ndek surat iki. Mas apa mantane Heni? Lah dek gak Mantane. Ngono aja. Yo. Lah kok nek gak Jangan pede ngono. Bu, ngono lah aku sing nduduhno kene omahe jenengan ya Heni kok aku lek Heni ngono jare. Terus ngene. Lah kene apa dek gak ambek Heni kene apa? Terus biar dek nyauri bedeng ae. Paling anu lek golek sing ayu aku yo ngono. Wes. Mana tidak Dengan pedenya. Ngono endangan. Wes. Aku kan ngomong ngono. Mak, kebiyoke kok gak dicat leh, Mak. Cete jek keri ning ngene Pak Sauji. Wes, ojo kono wes. Kono papatno kono papatno. Papatno. Wes gak iso rapi ngono lho. Rapekno lele sempit pokok rapi-rapi. Kok iso? Kok awakku ki langsing ae. Apa ya iki lho rapat terus. Ini iki gak yo. Ini kan rapi ya, ndel. Ndangan pisan. Wis kowe tuh kono. Nek salat ning kene iki. Ngene. Yo cek cukup. Ndak kalah ning kono dipipis. Jane panake iki ngalar apa ngidul le? Ya bener lho. Udan. Panake ngidul ae. Kalau kaya dibuka sendirane. Ngalor. Ngetan. Ngulan oleh. Jupuk plastik kamu kok kene. Tutup iki lah. Dinggo iki. Berarti kalau anak plek-plekan sing turu. Dhuwur senek. Sampai mbok kon nenek-nenek. Ya ora. Wes aku pedus. Aku yo kok. Wes jam piro iki? Iki wis jam 6 lebih. Wis pemirsa ya kok ganti tata mak iki kasore. Kok mau nyampe turu kono jenenge? Ya gak apa-apa, tapi sing Mateng guys, kalau janganku. Kok jangan sambelku wis mateng. sambel tepak. Tetak bareng segara semongkon. Tempe embus ndek sok jek, Cak. Sambel ndok pemirsa. Hari ini Mbak Lipa apa menunya? Sambel ndok es dilu.
bingung apa masak apa. Masak apa ya aku bingung pemirsa. Ya wis tuku semangka. Semangka kuwi mang semangka iki mau nganu guys. 7.000. Semangka 7.000. Aku tinggal lalapan. Mantul. Ini sambal saya. Hari ini saya nyambel tempe yo tuku kerupuk di injur nek. Lho, kerupuk ijak. Mas Amin nek dicepaki foto kerupuk. Kayak gini. Emang sambalku guys. Tuh no. Tuh no. Mbak Lipah tadi nyambel ndok 5. Pak Elsu yo ndampekno aku yo ngono. Iki guys semangkane wow ya. Ini bakalan saya taruh di kulkas. Ini untuk lalapan nanti kalau makan pemirsa. Semantap ki, semangka siji mau.